mbaglen surake wong Demak groyoke wong Pati wicara Pekalongan perang Pemalang suduke wong Tegal taboke wong Brebes kadi Sang Suramati ngeloka arak desa Losari Nyritakaken Prabu Baladewa kalian Raden Werkudara ngempalaken para putra-putra kejot irung nggake aris mijil pangandikan Sang Prabu Baladewa. Oh, Setyaki kula wonten dawuh kowe tak kandhani Yodi anak Pandhawa sing kalebu dadi kembang lambe tegese ingkang kanggo gawe bahan caturan saben-saben cangkrukan kalebu anak Pandhawa ki ana papat wonten sekawan Koko Prabu ya siji Antarja kang sinebat wali Audat utawa Paku Bumi kuwi Antarja inggih Wa Prabu. Angka ingkang kaping pindhone si Gatotkaca. Gatotkaca sinebat Hamlul Balak. Tegese Hamlul Balak kuwi besok minurut cerita buku Mahabharata nalikane Pandhawa kedesek dening jurite wong Astina Gatotkaca ingkang bakal tambal dadi balak. Angka ingkang kaping telune yaiku Antasena. Bocahe nang ndi? Dinten mangke mboten sowan, piyambakipun saweg ngurusi tahlil 100 dinten. Oh ya syukur. Antasena kuwi sinebat Himayatul Bihar. Himayatul kuwi tegese panguripan al bihar kuwi berarti bahari utawa lautan. Ugresana Antasena lautan beres, maritim beres, angkatan laut beres. Sijine kang sinebat Abimanyu dipun sebat menapa Koko Prabu Himayatul Balak. Ya kuwi tangguh dadi tanggule wani korban kanggo negara ingkang ngasilake marang kabecikan. Gatotkaca kula Wa Prabu. Antarja kula Wa Prabu. Kowe nyusul bapakmu? Iya. Dina iki underaning perkara ora sandata digagas ing kanganing Praja Ngamarta pancen wis bedah arep dikapake. Ning aku yakin Wakmu Prabu Baladewa ainul yakin lan hakul yakin kalamun wakmu Yai Prabu Puntadewa bisa ngatasi babagan perkara. Ora jeneng mokal yen gelem Tiwikrama, wakmu Puntadewa mesti bakal wani nglawan kawan Prabu Belgedwelbeh nanging kenang apa? Anane mung nurut lan nurut misteri kang kaya mangkene iki aja dibatang saiki. Anggo PR mengko. Werkudara. Wah, jelabrang Baladewa kakang kuwi. Sebar payung dadi patang pemancat. Prabu Belgedwelbeh wis pacak baris aning tapel wates negara Dwarawati. Mundi dawuhe wakmu Prabu Kresna? Ayo, saiki padha tata cancut Taliwanda. Perang tanding abar kawan prajurit Sunya Wibawa. Mengko nek Prabu Belgedwelbeh maju, aja sapa-sapa musuhe. Wakmu Prabu Baladewa kang bakal ngrampungi perkara iki. Suwi kula dherekaken Kanjeng Prabu. Cumangkah kanggo sesumbar lendo bumi goncang Kanjeng. Malodo guntur gedung
lumembak kang jala nidhi penyunira kumambang kambang tu sang Wisnu Bathara arswang lebur bumi Ayo Werkudara tak derekake. Yo kakangku. Yei, prajurit Sunya Wibawa. Au. Prajurit Sunya Wibawa. Coba jajal kaya ngapa Ratu Ndarawati ana teter kadigdayane. Barisa pendem ndedhepa aning sak ngingsore bumi yen perlu urukana awakmu. Nganggo gumpalaning bumi karep ben ora kawistara. Tak sawang saka kadohan. Prabu Kresna ora nguntapake wadyabala sak gelar sepapan. Ya. Wangune grogi miris yawang marang Prabu Bel Keduelpe. Tak itung nganti 3 kedheping mripat. Prabu Kresna gedhe-gedhene ora ngetokake prajurit. Cilikane Kresna dhewe kang ora bakal metu nandhingi kelawan Prabu Bel Keduelpe. Lakon tak bakar negara Ndarawati. Hei, mundur, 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 mundur.
Sang Kanggara sesumbar Lindho bumi gonjang ganjing Maludha kuntur gedug Lumembak kang jalane di Penyunira kumambang kambang Lumembak kang jalane di Tu Sang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi matamu pendirangan kaya bajingan sapa kowe? Sapa? Kowe Prabu Baladewa. Lho, ngerti nyang jenengku. Alah. Bendina kumpul ing kotak mangsa pangling. Narendra negara Sunya Wibawa. Jenengku Prabu Bel Geduwel B aliasku Tong Tong Sot. Oh iki lho. Kowe sing bedah negara Ngamarta. Kowe sing wani mikut lan mikat Prabu Puntadewa. Tanganmu aja cenanangan. Wani ngudunake tangane Baladewa. Aja meneh kok tangane Baladewa. Nyawamu aku wani ngudunke. Endi Kresna? Endi Kresna adimu? Pengecut wong licik ora wani perang kuwi adimu. Aja ngepok. Senggol parang adiku. Tak wakili karo Prabu Baladewa. Tong Tong Sot Bel Geduwel B ora nrimo wakilan. Engko gampang yen negara Ndarawati wis tak bedah nek kowe njaluk giliran tak remuk negaramu mengko sawise aku wis bisa mbondo Prabu Kresna. Kiraku yen mung bondo kowe kuwi mung kecil. Kresna kuwi luwih sekti timbang kowe. Kowe iki mung ababe tok. Suaramu seru ning tenagamu. Anganmu apa angas lu nganggo keris-keris manten. Ora duweni keluwihan apa-apa. Yo dalang kebumen. Siapke keris ya ora mara. Ngene wae. Yen pancen kowe iki nekat lelakone tak wali. Sapa sing ngalang-alangi Prabu Bel Geduwel B dalam semua urusan. Malang-malang tak putung rawe-rawe tak rantas apa meneh ming kowe. Malaikat penjabut nyawa teka Prabu Bel Geduwel B ora wedi. Yen kowe pancen ora wani karo aku wis ana wektu kanggo gawe urip. Aku dhewe ya butuh prajurit sing gagah-gagah kaya kowe. Paham? Manuta marang aku sadurunge tak ilangi nyawamu. Kandhakno karo adimu Kresna kon nyerah karo Prabu Bel Geduwel B. Kowe tak dadekake negara jajahan Sunya Wibawa. Padha nyembah dlamakane Prabu Bel Geduwel B. Bajingan tangkemu. Des malane ngetek jaket lek bui palus wae jadalanat. Hei, keparat. Anggapmu apa kaya patung didemok-demok sirahe. Hei, maju keparat. Yen njaluk kepengin ilang nyawamu. No temen Prabu Baladewa tanding ngono. Wah, ayo tanding ngono Prabu Baladewa. Nang endi mau bajingane?
Kowe nek ora Prabu bel keduel wis kaya ngene iki. Blek ngono kuwi. Wis kesabet karo kayu. Pratula kencana. Pratula bobot kencana Mas. Ibarat emas pirang karat taker katik dayamu Baladewa. Hot! Tatune ya. Wo, tatu piye? Diantem Baladewa iki tatu ngambang aku. Sikilku temempel lemah. Ragaku ngloyor ngene wae ora. Jumeneh kowe. Mati dari tanganku. Aja petak sumbar kowe Prabu Tongkos. Cakep apa? Aku ki pura-pura tiba lho, rumangsamu apa? Pura-pura tiba. Ngabangi kupingi Prabu Baladewa jalo apa kowe? Mati dari tanganku ayo. Nanti kalau Prabu Baladewa. Lot! Wah, kebablasan iki. Hebat tenanan kowe bisa wani junjung Prabu Baladewa. Alah, wayang sak kotak tak junjung ijen kok minggu kowe. Mangsane apa sabetke wit-witan. Pediot kekermu. Wah! Hoi! Hop! Lo! Hop! Hoya! Tendang si Goromatan, weh! Wah! Kopi dengke. Aku jan penasaran tenanan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Kalau aku belum bisa mendapatkan. Aku mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang Deni gadis yang hitam lemu, wajahnya seperti Kiyong Buntet. Mboten sampean meni ini wah enak. Pracu tahu.
prajurit Sunya Wibawa kuwi sadurunge mangkat paprangan wis njaluk surat izin dhisik karo Inyong dadi mati uripe Narendra Sunya Wibawa Prabu Bel Kedhuel Beh kuwi nanggo nawaki Inyong sampeyan ampun nantang malaikat Israil mau aku wis SMS-an karo malaikat Israil aku jare ora mati saiki oh nggih awas wedang panas Prabu boleh dawa ati-ati sampean menge banyak modar sing wani karo Prabu Baladewa wani ngajar ora mung Prabu Tong-tong Sat ora mung Prabu Bel Kedhuel Beh ning aku iso mboten sampean niku nyanyi namine hinten apa arti sebuah nama jenengku Prawira Hadi Wilegena alang jenenge Muin mawono Prawira Hadi Wilegena lambene wis iki gelar penting Joko Hadi Wilegena Joko Hadi Wilegena kaya ngono tongak-tongake ya Prabu Baladewa tak tabrak nggih mulai tongak-tongake muga-muga jembar umurane oh asu iki ben menang nggih ngono aproke kok ketepian Prabu Baladewa tandingono Joko Hadi Wilegena mati dening tanganku ayo maju kene kuwi ora nganggo iringan Amuk Surabrata Jayabrata imbang-imbang sasatulung padha Siti Mandraguna. Nggih, Prabu Tong-tong Sat. Aja kirang-kirang gemuyu kowe. Kowe bisa nendang Prabu Baladewa. Pancen sak temene durung tau Prabu Baladewa perang tanding dientenge kaya ngene. Nembe ya babak imbang kowe karo aku Prabu Bel Kedhuel Beh. Lho, sapa iki? Merata Jaya merata merat. Sapa kowe? Sapa? Prawira Joko Hadi Wilegena. Sapa? Prawira Joko Hadi Wilegena. Sapa? Sapa jenengmu? Muin. Kene apa, Bom? Kene apa? Asu aku arep bela ndi Prabu Bel Kedhuel Beh sawise nendang Prabu Baladewa dheweke ngumpet pengecut ayo kon mrene ora sanggep koncane Prabu Bel Kedhuel Beh iki Prawira Joko Hadi Wilegena tandingmu Prabu Baladewa kowe bakal tak pateni dening aku ora sanggep koncane Prabu Bel Kedhuel Beh cangkemmu gelusur musik semuanya gelusur What do you want? What do you want? Wetonku paing ora kliwon. Hey, listen to me. If you will stay long life, please come on, go away from my face, okay? But you will die faster. Come on, please. Fighting with Baladewa as the gentleman, okay? Okay? Okay banget. Iki ngomong apa? Aduh. Any question?
you. Bahaya. Aduh. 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 Pripun rahane, Mbah? Aduh. Pripun rahane, Mbah? Rasane gundulmu. Aduh. Sampeyan pripun perang tanding arep Prabu Baladewa? Aduh pancen bener. Waduh dudu tandingku. Ning aku mau sing ora trima. Aku kok dijak ngomong nganggo basa apa mau? Bahasa Inggris. Ya sampeyan niku bahasa Inggrise mboten mate jelas. Aku mau apa wae mau. Apa ke mau if you will apa? Still long life. Lah iya, apa kuwi? Nek sampeyan pengen dawa umure. Kowe iki apa? Minggat. Mas masa minget kowe. Terus Ane, go away from my face. Minggato saka ngarepanku bangsat. ora ono bangsate aja ditambahi. Oh, sunduk ya mengko. Aja nambah-nambahi. Terus If you apa kuwi mau die faster. apa ki mau? Pengen mati luwih cepet. Ayo tanding karo Prabu Baladewa kaya gentleman ngono kuwi. Lho, mau kok sadurunge nendang dasku. Kok muni fuck you ki apa? Fuck you ning terima kasih. Lho, fuck you terima kasih. Lah niku wonten nune-nune fuck you very much. Niku berarti terima kasih banyak. Lho kok aku ditendang. Masa terima kasih ditendang, kowe ngapusi. Mo nek yakin nek ngapusi. Sak ini sampeyan niku ditendang, mergane sampeyan mboten manjuli. Menika salam sae-sae ibarat wong salam assalamualaikum dijawab kalian Allahu Akbar. Iki ngawur kowe. Assalamualaikum dijawab karo Allahu Akbar ndasmu amoh. Kudune aku jawab piye? Ini sampean iku mau ping samet sampean jawab kali. Terima kasih juga. Bahasa Inggrisnya Fuck you too. fuck you too Prabu Baladewa. Oh, selamat sampean. Ben. Oh, jadi artinya Terima kasih kembali pada itu. aku nang Baladewa. Nggih. Nek ora usah wae piye? Oh, sampean iki goleki terus. Prabu Baladewa niku ning golek ono niku. Nah itu sampean kepengin mboten cendak umure. Prabu Baladewa niku pendendam. Nah itu. Prabu Baladewa pendek. Nggih. Apike Sampeyan Mas Marin akan terima kasih juga. kanggo basa Inggris. Nggih, basa Inggris fuck you too. Fuck you too Prabu Baladewa. Fuck you too Prabu Baladewa. Ngono. Nggih. Yo, kademane. Prabu Baladewa. Fuck you too Prabu Baladewa. Wah, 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 wah. Modar, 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 modar. Loh, ayo comeback. Ya, back karo kiper. Harap apa kowe? Prabu Baladewa. What do you want? Prabu Baladewa. Fuck you too. Yeah! Piye? Fuck you too. Dancuk. Iki asu tenan iki. Itu yang kedua kalinya. Aduh.
pripun Wakyutu kowe ngapusi kowe ya kowe ngapusi aku wong Wakyu terima kasih tangkemmu ya terima kasih kowe welcome welcome niku kehet menang dunia dengan anak pangkeng ngojo sampeyan kumpul setiap awal kula pakake kali Prabu Gunung tapi kula ngertos mutu kula tulis wonten timur bojo kula sampeyan untuk menerima ini sampai mati modal berbalaslah dendam saya ya tak keloni wong kowe kena penyakit kritik manis terus ora iso ngater mangsamu Maju, yuk. Maju. Sopo kowe? Setyaki. Sopo? Temenggung Krida Manggala. Ndi Prabu Kresna? Aja kepok kontane Koko Prabu Kresna, Setyaki tanti ngono. Mamprung nyawamu. Waduh. Edian. Cekok sikilmu. Hop. Hop. Boy. Tugal kulumu. Oh.
Yo. Yo. Hoi. Yo. Hop. Yo. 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 Hop, rồi, hop. Lo. Lo. Ai. Yeah. Di tunggale. Yaksa Gororopore sedeng Narendra abang kawlakar manguwuhing mungsu Papo ana bisa mabur ana ing Dirgantara kowe Ganukaca Win iya jenengmu sapa Narendra Gubuk Penceng Prabu Bondan Sumirat maju tak potol gulumu kokop ketimu ilang nyawamu Wim iya kok mati aku punya kan loh Tutu menungso iki. Tembang mangsa satung sekti Mandra Guna Pantiwala Prabu Bondan Sumirat hop oi
weruh mati aku. Ndi tunggale. Dadi perangi nang kono mau. Ngene wis mati. Mundur, mundur, mundur. Kowe lak kecolongan iki aku. Sultan kurang wani tan murung sirahmu glundo tanding yudha waringuten ngeman dumateng pejahing para prajurit ketang tresnanira dumateng para kawulane sigra ngaturapaken aji ruruh jiwa ajian ingkang bebasan bisa sumusup ana sak njabaring daging sak jeroning kulit ajian ruruh jiwa sigra kalepasaken wonten ing sak madyaning palagan kaya kena kemat-kemayan sanggaring para satriya ilanging aji ruruh jiwa gumarincing dinar gumarincing real ingkang ginawe saka emas lan berlian kagiat kadurakasan kabeh kang padha mulat para Kudara Baladewa yo kanthi ngono ajianku kowe imanmu durung kuat utekmu durung bisa nalar ayo kanthi ngono aku Prabu Bel Keduel tiban aji ruruh jiwa rangkang nyembah lamanku kowe wae wong
Aduh. Prabu Bel Kedhuel Beh, aku Prabu Baladewa nyatake diri aku ora wani. Bagus. Yen gua ora wani kuwi bakal tak hadiahi duit emas. Apa butuhmu tak cukupi? Patih Panji Glung. Wonten dawuh. Kowe nang ndi? Mengke kula pados siriin. Tak. Wonten dawuh, Bos. Kowe aja nyeluk Bos. Oh nggih, kula wonten dawuh sae. Sae saya ndalu WhatsApp. Prabu Baladewa tak emeng-emengi dolar ndungkuk. Oh, dasar mental tempe. Kula nggadahi uslu. Usul apa? Prabu Baladewa gandeng swantenipun menika seru supados dipun dadosaken Menteri Perhubungan. Pegaweane Mimpin upacara dados komandan. Piye Prabu Baladewa? Sumangging karsa paduka. Nun. Bondo leboke pakunjaran. Siap, Bos. Dene kowe ana duit matane. Yo. Kejar, Bos, terus, Bos. Tak enteke nganti pantok tekan Prabu Kresna, ayo. Panji Glung. Wonten dawuh, Bos. Werku dorong lumpruk. Aku ora wani karo kuwi Bel Kedhuel Beh. Dadek sapa kene? Menteri Pembangunan. Pegaweane dados kuli bangunan. Tenagane rusak. Piye Werkudara? Semanggeng karasamu aku ora wani. Gombal. Godo rujak polo ndi? Ampun dikantos rujak pecel. Nun. Dengkek bangkane bondo nganggo rantai upas. Penjarakan dia. Oke, Bos. Oi.
Oh. Nun te nun te nun. Yaki Antarja Gatotkaca dadi kawa? Gatotkaca menika dadosaken menteri penerbangan. Pegaweane tukang ngunduh lapa. Dening piyambake menika ahli dalam penerbangan. Pawiti mawon terbang kencer. Antarja dadosaken menteri pertambangan. Pegaweane ngebor sumur. Kali ngebor inul. Setyaki pegaweanipun madosaken Cina. Wandanen leboke pakundaran te dun te dun nun te dun te dun. Ayo masuk. Sikra kang pala